Ndara. Sik ta, kowe iki koclep apa piye ta, he? Aku adikmu lho. Mbak celuk Ndara iki. Ngaturaken pangabekti mugi konjo pangapunten yen enten luput kula gegojekan mboten niat gegojekan ing panjenengan lelipur. Kula nggih kados mekaten den nyuwun pangapura. Ya ora apa-apa. Bebas. Tegak, gerak. Ora kudu ngono kuwi. Balik kanan. Tak. Tenang, baris gak oleh nyawang samping. Kebablasan ya, Gong. Kebablasan. Baris sok mencle iki piye ta iki. Mas. Balik kanan, gerak. Ya Allah, mburimu gelem. Mburiku apa? Siap, gerak. Oke. Balik kanan, gerak. Oke. Bubar. Jalan. Mesti kudu eling sajroning urip tansah kudu eling aja ngaji mumpung eling tempe murine nadyan isih ana mesti bakal tuwa tingkah laku kang sarwa prasaja tuladan anak putune pisan kasih ya Truk lho kudu ngono ben saya tanek tansah kudu eling aja ngaji mumpung eling tempe murine nadyan isih enom mesti bakal tuwek laku kang sarwa prasaja
iki apa tru tetembangan kaya ini ya wis mak bedunduk ngaturke lagon iki mau wae ngaren dadi awake dhewe lak lungone lak nderekke Ndara Bimanyu monggo Ndara Bimanyu ki watara bakal mlebu alas cumadong wujuding wahyu kang bakal tumurun ana ing kono kang gareng mula iki kena diarani najan mung sak tembang ning ya pepiling tumraping awake dhewe kabeh pepiling ki dasare apa lho wong urip ning alam donya ki aja dupeh isih nom aja dupeh isih gagah aja dupeh isih ayu wong kudune eling besok calone bakal tuwa kaya ngono Gong aku bingung terus karo raimu iki aja ngono pegel aku ya ini kok ditokke lekmu meksa iki lho lekmu meksa karo kahanan iki lho rumasaku lekmu lha wong sik sore kancane dandane mangan urung tutuk wis kon metu wis gara-gara apa urung lah nyapa kowe karo aku metu ki monggo kowe karo aku tugase ning dhewe-dhewe sing nerbang sapa sing ngendang jimbe iki sapa sing gambang sapa sing nyuling sapa sing trompet sapa sing mono kawan ya sapa sing usung-usung sapa kabeh ki nek nggone dhewe-dhewe wis ngrasake kesel ki mung gledhek iki warku kok kadohan iki lho demi perjuangan karo jagating seni iki ngono kuwi Gong lha iya kowe penak arek metongkrong ning dhuwur teko-teko maido lho nyapa kok kaya ngene iki lha nyapa tek kok kerek iki kowe ra roh keringetku mula kowe sekali tempo ki masih tugasmu bengi budal esuk bareng karo aku kowe engko roh suka dukane oke ndine coba lho oke dukane oke senenge lho kok ngono iya iso njarake bakul iso njarake wong wedok ning pinggir dalan lho wong kudu diambil sisi positif kaya dadi cekake najan mung sak tembang iki mung kena diarani kanggo pepiling kowe karo aku Gong oh ngono apa kok pepiling iki kowe karo aku ki lali kowe lali apa piye karo awakmu lho ora lah kowe sapa Petruk lah nyang apa kok dadak dielingke ngangge tembang kaya turah penggawean kancane le mikir garapan rena-rena ya nek terima mesti kudu eling Engko apa wis dipikir loro sore metu. Ayo gek mlebu. Lho kok sik. Metu terus ning njaba awane adem, Tru. Pirang-pirang dina iki nggae jaket wis tembus. Wis ora ning anu bediding berkepanjangan ki ngene iki. Ning sak orane sebagune iki sehat. Nggih, Kang Gareng. Apa nih? Najan mung sak tembang ki kena diarani kanggo pepiling tumraping awake dhewe, aja dupeh karo aku ki sing gagah sing rasa. Pasih rosoe terus sing tuwek dijaraki mlaku diupeng-upengke didoh-dohke wis liwat kene jak mumpeng neh liwat kene neh entek-entane teko nggon iki male waduh men to kowe iki jeneng kowe esuk calone ya tuwa kowe kok lek tuwa nek diupeng-upeng karo putu-putumu sok piye ora mikir wong iki ngrasake njunjung awake sikile barang wis kabotan lho olehmu ora mesake kanca-kanca Swarawati do trenyuh nangisi karo suasana sing kok critake kuwi mau. Pinggir dhewe loro ngantek kuru dadak. Mergo karo lemu sia-sia karo para pinisepuh. Ya ora ngono wong jenenge wong iki golek sesuatu ki ya sing beda lho, beda ora kudu ngono kuwi. Ki bakune nderekke Ndara Bimanyu karo Kyai Semar ning aja nganti lirwa. Dadi wayah luwe ya mangan, wayah ngelak ya kudu ngombe, ora ndirokok. Ya njaluk kancane. Sik, lek ngomongke rokok aku njaluk aku. Mas aku ket mau kok terus sing diomongke sing ora arep awake dhewe metu ki tujuane apa? Ayo nembang. Lho nembang apa? Kowe mau ngonek apa? Aku ya pengen ngonekke. Sing halus. Oh. Apa? Pengasih, halus pokoke. Halus tenan. Halus Bagong wong halus. Gareng meneng. Mas aku pengasih. Ya no aku kok. Ya kanca ning gisik gembira. Alirang desa
banyune segara kaya ngono ki alus jana Anggriyat numpak prau layar ing dina minggu parine sapa alon praune wis nanya dadi mudya kinelan ora setuju karo mesak guyur irangate kosalun kadosu ya sore sore wite kelapa katon ngawe awe yo yu ayo kane abeke lari awas seneng ki tembange sing riang-riang ngene iki. Mesti kudu eling ki dadine ngantuk kabeh. Aja ngono nek tembange cah enom ki kudu semangat. Cah enom kok sing ngenes-ngenes. Apa kowe pengen uripmu ngenes? Wong ngelingke wong ndak nganggo tembang. Aduh. Ngaturaken pangabekti Ndara Bimanyu, ngaturaken pangabekti Ndara, kula nyuwun pangapunten. Lah ya kudune kowe eling. Ngature pangabekti Ndara. Sik ta, kowe iki koclep apa piye ta, he? Aku adikmu lho. Mak celuk Ndara iki. Ngaturaken pangabekti mugi konjuk pangapunten yen enten luput kula gegojekan mboten niat gegojekan ing panjenengan nglelipur. Kula nggih kados mekaten den nyuwun pangapura. Ya ora apa-apa. Bebas. Wis tak pangapura ket 10 tahun kepungkur kowe. Gong iki hati-hati. Lah nyang apa to? Pangapunten lho Den. Ya ora apa-apa kok danten-danten. Nyang apa to karo aku kok wedi iki? Aku ki sik adikmu, masih rambutku tak brundel. Tak semirna aku ki sik adikmu. Ora bakal aku nglumpati cengelku ora bakal. Pangapunten Ndara. Ya ora apa-apa. Pancen sak orane kowe karo adik ki ya kudu njaluk ngapura barang. Gong. Kowe kudu eling. Lah kok panggah eling? Aku kelingan yo, Truk. Aku siapa, kamu siapa, you siapa, aku sih kelingan. Masamu, aku wis koplak tenan apa piye? Masamu aku wis gagal otak apa piye? Eling aku. Lho, ning kowe iki awake dhewe iki ning endi to, Gong? Ha ning kene no ning endi iki lho. Oh sik to kowe iki elinga. Awake dhewe nderekke sapa? Lho, lali ya nderek Ndara Bimanyu no. Abimanyu. Kowe aja kaya ngono lho, Gong. Engko saurane iki bakal nampa duka lho. Pangapunten lho, Den. Pangapunten nyuwun pangapunten, Ndara. Nyuwun Ya, ora apa-apa tokorku nyah, semban. Ora cetok. Kowe iki lho, Gong. Gong. Nyawang mburi. Nyang apa? Mburi ning apa? Mburimu kene ngopo? Bokong ki mburi. Nggih apa ning apa? Nggih apa? Nyang apa kok dadak ngono barang ki? Kok sungkan-sungkan yang apa? Ndara Bimanyu sik ada. Kiai ini ra enek iki kewajibane dhewe wancine seneng ngono lho. Ki mau apa jenenge?
Praulaya. Lah iya. Tembang sing ngono kuwi. Gong. Pangapunten lho, Den. Iya tak apura. Wis to nganti mbrodol ndasmu apa piye mak apurane? Ora mburimu ki lho, Gong. Mburi ku apa? Mburi ku ora ning sapa-sapa ki lho. Lho. Kok panggah ora-ora. Kowe kok wis baris. Isa. Tenane isa. Ngenyek karo Bagong ya kowe. Aku mantan komandan klepon tak kandhani. Ki cara lawas ujane iki. Iya dengan wong kuno. Siap, Kak. Oke, siapa takut? Aja omong cangkeme. Ora. Hormat, Kak. Tegak, Kak. Ora kudu ngono kuwi. Balik kanan. Tak. Tenang, baris gak boleh nyawang samping. Kebablasan ya, Gong. Kebablasan. Baris kok sama mentle iki piye ta iki. Mas. Balik kanan, gerak. Ya Allah, mburimu gelem. Mburiku apa? Siap, gerak. Oke. Balik kanan, gerak. Oke. Bubar. Jalan. Potonganmu ora omong-omong kowe. Ora omong-omong apa? Kowe kok ora omong-omong lek ndere Bimanyu wis nang kene. Ngapur ae. Lho, aku wis ngandani kowe. Wis ngomongi pepiling tok kurang ajar kowe ku masaku. Kowe pangapunten ndara. Ora genah. Sok nek omong ta. Bos Semar. Dikandani kancane nek dikode-kode ngono iki mbok ngerti karo sandi. Lah nyapa kok sandi barang ngono ki omong to. Ngene kan aku malih dadi malu. Karo ndere Bimanyu kan malih kaya saingan aku. Ora ngono nek nganti dadi dukane piye? Ora cetha, bocah saya tuwa ora saya waras. Malah saya kucluk. Bagong, ayo syukur kowe. Ula Den, mara gage mreneo. Mesti pecah ndasmu. Panah matamu mesti iki kok. Matamu dhewe. Mara gage rene Bagong. Nggih Den pangapunten lho Den, pangapunten kula mboten ngertos saestu. Ora upama ora nek coro-coro loro niki mboten kula terus gojek. Lah mok jak nembang lho pertama iki marai. Wah, wayahe surip Data Pitonan ngene gari pundi tukang Kaiku Adidasa pur budak. Wayahe tak ngono. Purwa. Gara-gara kowe iki lho. Ngapunten Den, pun kula diluputke napa-napa nderek, pun kula dihukum nderek. Aku matur suwun karo kowe ya, Gong. Dalem. Matur suwun. Lho, mboten duka ta niki, Bang? Nggo apa kowe ngaturi panglipur marang aku wis gawe esemku. Keneng apa aku ndadak duka karo kowe? Nyoh. Iki tak wenehi dhuwit 200.000 tampanen Bagong. Alhamdulillah. 200.000. Dum. Apa? Dum Gong karo kancane aja epeh-epeh, gampang setruk lho, dhuwit nek ngono kuwi dipek dhewe. Iya ta? Oke, ya. Diparingi didum rata. Diparingi karo ndara Bimanyu 15.000, didum 5.000 ya. Ya. 200 apa omong etak 200 ning duite mek 15. Ora iso. Kene Dum. Ya wis. Wis 15.000. Akan ngene ubis aku. Ora melu wonge. Masa melu ta? Ora melu. Tak susul nang. Tolong gareng wong Semar.
manut lakuning Kurawa patining Bimanyu kena ing Cidra Sanjo sang Setyaki gya mentang langkap Semar wonten dawuh Gus aja nganti padha adoh lan menjaning sun dina iki menjaning sun ngemban dawuh saka para pepundhen Pandhawa klebu Kanjeng Hyang Wiyasa ing Saptawarga yen to bakal ana wangsiding dewa ingkang bakal tumurun ya ki wujuding wahyu ing nastan wahyu cakraning Ratwa ing kene kaya-kaya mendelong rasaku ing mongko aku digolo-golo dening para pepundhen Pandhawa supaya bisa nggayuh wahyu nanging ora luput aku iki menungsa lumrah ingkang isih akeh luput kelawan lali kang sarta dedosa upama aku nggayuh wahyu banjur ora bisa nampa apa ora dadi cuwene para Pandhawa Semar Ndara pangapunten kula tak matur satawis mangentengke nggih Gus. Samareka den prayitna samuri resiku balik titiyani Gandayana Ndara paduka menika tedhak turun rembesing madu wijiling andana marih bapak sampeyan niku wong sregep tapa mula ramukal kalamun para pepundhen Pandhawa menika gadang-gadang sampeyan bisa antuk wahyu cakraning Rat utawi wahyu ning Kanalindran ingkang badhe tumurun wonten ing alas Gangga Wirayang. Perkara paduka mangke kasembadan lan boten menika namung gumantung dhateng purbaning pesthi. Sebab siji pesthi loro jodho telu tumibaning wahyu. Menungsa menika namung sadrema nglampahi lan budidaya. Kelakon lan botenipun gumantung kalian singgawe urip. Apa ora dadi cuwaning para Pandhawa lan para pepundhen wa. Perkara cuwa kali mboten paduka mboten apal kalian ingkang Rama. Pun sing baku dinten samangke tansah tetekun dimen bisa ketekan sedya sampean. Nggo kula dherekke mlebu alas Gangga Wirayang mangtapa brata. Ora usah mayang pentulek Gus. Nyata laruta saking godhong sang guru kula yen tan mutusa sang Sri ampun ngantos cilik ati nggih Gus. Sing baku cocok lan jumbo kaya napa ing dados atur kula ing ajeng. Kudu sangu tatak tetek kelawan tanggon supados bisa kasembadan menapa ing dados sedya sampean. Nggih, Ndara. Perkara paduka niku mboten gadang kalian para pepundhen. Kelakon lan botenipun lak dudu kersane Ndara Bimanyu. Kelakon lan botenipun lak dudu karepe Ndara Bimanyu piyambak ning mriku kersaning Gusti Kang Murbeng dumadi. Nggih, Ndara, gayuh wahyu niku mboten padha karo wong tuku, ngoten. Nek tuku bayar kenceng wae barange. Nek gayuh wahyu mboten. Gayuh wahyu niku kudune sampean tapa, pokok ikhlas, ora perlu. Iki nggo kelakon apa ora rasa dipikir. Pokok ikhlas, ngoten lho. Mulane cara gelem gayuh wahyu ngoten wis oleh pirang-pirang. Aja gocegok. Kaya mangkono Kakang Semar kang sarta para punakawan inggih Ndara. Go kula dherekke. Mang maju dhisik mang mlaku wonten ngajeng. Sing baku
Pangsa pasrah semindi marang panguwasaning Gusti kang murben dumadi ta Gusti kang karya jagat. Muga-muga kasembadan sedya sampeyan Ndara. Ngestokke dawuh. Aduh, ya. Ya, Bro. Mlebu alas iki. Ya.